Halo YouTube. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat sakarmu lah. Ini proses isu. Proses apa iki? Proses Boarding pass. Nah, iki critane jragane iki kate nang anu iki. Jragane begajot bengung iki. Nang Malaysia. Umroh. Buka cabang iki. Mergo Mekah saiki buka cabang nang Malaysia. Dadi khusus umroh tapi nek kaji tetep gak iso. Kaji tetep ngarap. Nek kaji tetep nang ngarap iki. Mbok harap ndi arep pati genah mbok harap mbok karo ya. Nah iki kan pas adane mari diatur benar no. Carane kaduan. Mulai di dalam aku ngangkat suket wah. Ngumpul-ngumpul. Cuma ada di cicet no jelas ya. Bro. Nah, ini kan mlebu kene. Ini terus iki jarake iki wis terlalu rapet ngono lho, kurang mengo. Terus iki manang kene iki. Iki. Ini iki dilas, diunjukno. Lho kene nang ngarani diunjukno. Mbone bengkel yo karo aku ya. Diunjukno, jenenge bengkel akal-akalan iki ya. Tapi yo lumayan lah. Sendok ngiri dedek. Sana wonge masalah iki sepeda perang digawe ngarit iki. Ini
wis ser lah iki jeneng ngene iki bener ini iku normal maju nyantol wis kali kan ini di hotel. Eh. Pokok. Oh iya. Ya tambah. Ya tambah. Es. Udah. Pokoknya lah kayak dodornya es kan. Lalu itu tuh dipasang saringan uli, filter uli. Elek ini tapi kan gue penting ya gitu. Bar.